Maka mereka saking kadang-kadang ngaturaken lagun candaipun. Kelingan marang sliramu wong ayu kaya rinu cit-rucit jroning atiku jaman biyen-biyene aku katon apa saikine aku iki katon apa semono seliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lila mula kurang ngira yen seliramu citra ninggal krama milih karo priya liya janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku ora ngira yen saiki uripku banget nelongso wong ayu mung weling kumring sliramu aja tega laso putra putrimu aku ora guna popotorku jiwa wis tak trima pasrah karo kang kuwasa. Cek. Nyuwun sewu, nyuwun wigadosanipun ing mangke para waranggana. Ing mangke kasuwun monggo inggih-inggih sing karep bapak pananggahan. Ugi para kata-kata sampun pikantuk panghormatan sampun mangke monggo inggih jika sama para pananggahan arsa temu juwon sasana lan beksa rucet rasa atiku jaman biyen-biyene aku katon apa saikine aku iki katon apa dek semono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lila mula aku ora ngira yen sliramu citra ninggal krama milih karo priya liya janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku ora ngira yen saiki uripku banget nelongso dawa ayu mung weling kumring sliramu aja tega laso putra putrimu aku ora guna popotorku jiwa wis tak trima pasrah
putrimu aku ora guna popo tur kuciwa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa
Eja motor terus sangit.